Makan birang-birang bolo. Godong rambutan, godong duren. Bayi merapat sente wedhus. Tambak Buntu, jalan Tambak Buntu. Jalan Tambak Buntu. Wisata Tambak Buntu tintekno bolo. Diketoki bolo. Diketoki durene rambutane. Kayak sing graji bolo. Kayak sing buta-buta pakan bolo. Sing graji siap bolo ceh. Godong rambutan. Godong duren bolo. Kayak durene semono gedene bolo. Angkat bolo. Ya, makan. Sebutuh pakan bolo. Godong rambutan bolo. Godong rambutan bolo. Godong duren. Wes lima bolo. Persiapan bolo. Pakan godong duren. Wite kelenjir. Godong rambutan bolo. Melimpah. Tambak Buntu. Wisata iki yo. Acarane arep dienggo wisata bolo. Lokasi wisata Tambak Buntu. Iki baru diketoki. Lagi diketoki bolo. Lokasine lagi diketoki. Kanggo wisata. Iki sok ben bakale wisata ning gone kene iki. Ana angkringane, ana gazebone, walah cak jiose iki bolo. Cak jiose iki lokasine strategis bolo. Paling Polombo. Iki kalah iki kowe. Lokasi sonean Tambak Buntu bolo. Lagi pemangkasan iki. Tanduri duren ora woh, tanduri rambutan ora woh. Tanduri rawe metune alang-alang bolo. Iki digawe wisata wae bolo. Iki bakal digawe wisata bolo. Sak jiose iki ya. Iki duren bakal diketoki kabeh bolo. Wet duren bolo. Oh, semene gedene bolo. Wet duren dikowoki bolo. Wet duren gede dikowoki. Lokasi yang nggo dapur iki sebelah kene iki. Oh, petene gedene sambuh bolo. Petene muarem. Sing duwe ingon-ingon wedhus monggo pinarak merapat. Iki godhonge semua akeh bolo. Siap dikondisikan bolo. Wite gede bolo. Rambanan siap merapat rambanan. Godhong rambutan sing akeh iki. Godhong rambutan, godhong duren. Iki sing nebas bolo. Sing nebas iki. Oh, masuk ada nih ya. Nek pengen ngetoki wet-wet bolo, langsung kondisikan bolo. Iki wonge. Siap tim bojok.
bosok kayu. Ya ketokne. Weh, tim bojok bola. Bayo, montore nek tuku mobil untuk papat iku bola. Nah. Vega ZR ini mau tukokno mobil untuk papat bola. Iku tukokno mobil untuk papat wis ngayani jare ya. Ngene iki tak melanggar hukum ya bola. Pokoknya pabrik dandani sing apik lho tekan desa. Mah di hotel-hotel kaya ngene iki piye bola. Vega ZR bola. Wih, terkondisikan lagi ya. Kita buat ke sini bola. Tunyu bang, menuan itu. Kamu gua kayu. Ayo lempengan itu lempengan. Pena. Lempengan itu loh, nah itu. Lempengan itu kok, dan buku ganjel saya tak pena. Oh, bola. Siap terkondisikan. Kanggo wisata bola. Lokasi kanggo wisata bola. Rapat bola. Nah, itu kang bojok ya bola. Bojok. Godong rambutan bola. Godong rambutan. Godong rambutan bola. Terima kasih. Assalamualaikum.